kacang enom kegedengan ayam celik ceng lempang terendengan wong ayu ayam celik ya jeng lempang cung bawa rarendengan alendengan kacung bawa rarendengan rarendengan kacung kliwon bawa ampun aja kelabun tobat tobat no wong ayu jinoli wong ayu wong demplon wong gemblak wong ayu tobat duwe kematapak duwe jampi apa duwe gontang apa anggur-angguran aku demen sedrung kelakon wong ayu jinoli turun miring aku rasa kesanding turun belum rasa kesanding turun melenting rasa kesanding sampai turunin jengking angger berasa kesanding wong ayu jinoli tobat wong ayu anggur-angguran yang apa duwe kematapa duwe jampi apa tobat wong ayu jinoli wong ayu tobat wah tadinya kayak bu kita dewek ngerti gini Mas Putra eling Mas Putra aduh paingan keadaan keruh kalau windu nek lagi beli tenang pikirane sambat-sambat teh aduh lara kawan pati lara sewu dadi sewiji nokong ayu jarang basa yen turu beli gelem ladi yen mangan tan ora gelem ngelik kebayang-bayang kaya ning mata wong demen durung kelakon sukane ati kacung kliwon anom bawa minangkane sing eman dewe sukane ngati babar pisan daripada yang durung kelakon dadi sewiji wong ayu sukane ngati bagen-bagen mati tanimbang ora dadi siji kacung kliwon kliwone anom bawa sukane ati bagen mati kacung kliwon anom bawa dewek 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 aduh alan ampun Mas eling Mas tobat wong ayu Eling Putra balajin cilu ba cilu ba kekok cilu ba kekok wah aduh beli waras gini Mas Arif bilang akan baik sampai aneh Mas Putra Kalawindo paman bawahanane bopomu
bala jin bala kuriang sing manggon ing alas roban. Nok wong ayu. Bikinin bekal buat school. Katsu Wagyu, Mami. Bumbu